Tresno kuwi akeh macoba goyang dong, apa? Wong ayu tak jaluk ojo selek tresno pancene tresno kuwi akeh pacoba arep tumeka kendi katesan iki yen do aku sliramu dah diagoni donya ora bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengkang kuwasa tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara aku wato ati kawula angkat kula lan tresno datang gat saking coba tak rewangi tak pateni